Ya jelas. Iya turun di klarifikasi gue. Menenak maksudnya kemudian jajal. Maksudnya jarene ngendikane wong pinter kan nangger wong sunat kue ibaratnya dahar pisang ya boleh. Nah dahar pisang kan berarti enaknya sing diceti ya Bu. Iya, angger ora diceti kok mluluti. Oh, Iya. Dengan caranya ora Gus. Biasane disunat kuwi nggo ngilang nanat. Sing semempit nang arep kuncuping bayu loro. Kuncuping banyu ora, Pak. Apa kok ngono lho? Ya, nyong kan ora duwe, dadi nyong takon. Ya kaya kae lah. Apa? Ya kae lah. Apa? Maksudnya kan nglakoni sunat kan kono diresiki kepenak. Hari lakoni dawe agama pina sholatan ngamanil basimal mungkar. Bar kowe hari salat terus. Nggih. Kaya kowe dadi diresiki kepenak ya yen. Oh. Dadi kopi bisa lancar. Ada jawabane malah teman lain enak. Lah ya maksudnya kan nyong kan ora denger. Kalau menika kerawuhan para pepunden lho, Mbak. Kados to? Pepunden kula Bapak Kades Suhartono sarjana hukum menika ugi sampun paring pangestu. Nggih. Ugi para perangkat desa, lembaga desa, Karang Taruna menika sami nyengkuyung hajaripun Bapak Yusmanto. Nggih. Jajaran para komite kecamatan Sampang, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Datramil disampun paring pangestu. Napa malih Mbah Basiru Nggih. sing nate tanggap rumiyin Pampinan. dengan pun melu dereng Pampinan. 2014. Dalam ini mau sih transit itu ya. Oh, ini kelalen ya. Kelalen berita sentok. Pancen. Tidak ada berita sentoknya kelalen. Lajeng pepunden kula Bapak Narman. Wonten Mali sampun dipun paring pangestu kaliyan Pak Sujan, Pak Dene lho, Mbak. Nggih, Pak Nasim sing tau nanggap. Mbah King minangka sesepuh ugi Mbah Dalang Rasmi ingin sampun paring pangestu dhateng kula panjenengan. Lara-lara iso ditanggap ning kene mbiyen wektu Mbak Basirun Wayangan tahun 2014 Ibu Titem kuwi lagi ombobot, Mbak. Kagungan puncak kapanane lain lanang kan ditanggap nawayang. Dilawan dalange mau jari. Jari jenengan. Iya mulane pira-pira nang kene dibayar itu. Cair. Pantesan Alhamdulillah wis lunas. Tepuk tangan bos Ibu Haja. Jadi kan bayarnya lunas kok. Oh, aman, ketinggi. Iya. Ketinggi. Iya nyong ngecok manjre akeh Pak. Bisa. Suwun, boy. Nuwun Bu, mugi-mugi berkah nggih. Amin. Donga dinunga nggih. Nggih. Mugi selamat sing nanggap sing ditanggap sak tamune sak penontone sedaya mawon mugi dipun paringono panjang yuswane. Amin. Murah rezekine. Selamat dunya akhirate. Amin Allahumma. Amin. Udah pengantin hitam Mas Rizky Akbar Asukron mugi dados lare ingkang nuwun dhateng danipun yang sepuh kali dados lare kebekti dhateng yang sepuh figura tulang negari bangsa lan agami. Amin Allahumma. Amin. Sing rawuh saking pundi mawon Gus? Lah, dalu niki kayane penggemar wis tumplek-plek rawuh kabeh Mas Petruk. Diwaca iki Gus. Wih, luar biasa. Gawe nas sepot. Ya. Rorere rorere rarare rarara. Rorere. Yo,
PT AJM Ariel Mandiri Jaya juga monitor. Atur nuwun. Kan Jakarta be monitor kuwi sama gue. Sapa? Bu Karina Suti. Niki enten moro-moro. Primen. Ya, tepat sana ya. Ora apa-apa karo go intermezzo. Nah, siap. Niki warna-warna katur-katur sedulur-sedulur sing nang wilayah Jabodetabek. Dan sing nonton ki ora mau nang tok, jadi ki melewat streaming bilang-bilang ya, Oh Bos. iya sing nang arep ya anak bos arep. Iya, jajal terus. Nggih. Festival Iwak Walet Mas tahun 2026. Nah, Di mana, Bos? di Taman Mini Indonesia Indah tempatnya. Tanggalnya pira? Tanggalnya aja kelalen tanggal 26 April 2026. Pertama nih tontonannya apa? Tontonannya warna-warna dalam rangka peringatan Hari Kartini dan halal bihalal Hari Raya Idul Fitri 1447 tahun Hijriah. Menunya apa, Bay? Ini warna-warna sing utamanya ya silaturahmi. Oh iya benar. Nah, bazar. Bazar siapa bazar? Bazar ya tontonan apa Mbak Ayu sih ngerti? Kayak biasanya bakul-bakul. Oh, expo. Iya, jajanan. Ini jajanan cara Jawa ya, Bay. Iya, bisa jadi apa bayana kayane. Ya boleh ngomong sih pasti bukarin monitor loh, monitor, Bos. Tor monitor ketua, festival Oh, iya. siap gacor ketua. Karya iku warisan budaya kebanggaan Kebumen ketua. Kebumen orang baik-baik ini nang Jakarta dan acara ini pernah. Tanggapannya ya pernah. Acara nih. Anak EB kayane. Terus? Nah, tur prese ya anak. Apa baik? Motor. Aduh, main temen gue. Handicraft apa Bayu? Kira tudung gambarnya. Dia mbok menawane nganggo kue tudung apa ya? Utamanya tanggalnya aja kelalen gue balik 5 nih tanggal pira? Tanggal 26 April 2026 bertempat di Taman Mini Indonesia Indah Jakarta. Nah, gak banyak main ya. Hai, salam eko. Tikus. Amin. Ini matur nuwun. Kulinernya anak ye. Apa baik? Mendoan. Ya terus. Gembus. Gembus. Si kiri dewek gue ngomong jembus sih. Gembus kan sing bolong tengah. Gembus. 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 Diwaca jembus. Oh, iya. Kompleks umroh ya anak. Alhamdulillah, guys. Pokoknya Mangga niku Pak sedherek Meriah. Jabodetabek. ya Jakarta, Bogor, Depok, Bekasi, Tangerang. Udah siap untuk ya terima doa muga-muga acaranya sukses. Amin. Allahumma. Amin. Kan sapa maning Gus? Nah, balik gantian sing ayu, ge. Macam ayu. PT AJM mau wis ya. Sapa maning? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam budaya, rahayu, rahayu, rahayu. Saking Bapak Slamet SBM Sekar Bima Manunggal minta lagu Kopi Lendot dan Gerigis. Matur suwun. Terus sapa maning? Sugeng dalu Pak Dalang. Iya, wilujeng dalu. Sugeng dalu para singgih. Sugeng dalu. Sugeng dalu sak wiyagane. Mugi tansah sehat. Amin. Penggemar Garing Gaul minangka madas sesrawungan para kanca komunitas penggemar wayang dalang Ki Eko Suwaryo kangge memeriahkan pentas menika nyuwun lagon Linggamas Garing Gaul Pak Suyitno Pak Saryono Mandiraja Banjarnegara matur nuwun. Pak Subur Rawalo ngersakan Blendro Kulon. Oh, main Gus. Mbah Parmin Bocang Gunung. Cocok. Bang Yos Randa Sinden. I love you. Pak Parno Juragan Kelapa Kuda Sumedang. I love you. Pak Marno Kalilandak Jarum-Jarum. Iya. Bos Sartin jare sikus kontole-tole. Kon apa? Kon joget tapi lagune tole-tole. Kon apa? Basikus kon joget lagune tole-tole ngene Bos Sartin Iki iku. iki duwe gue lho. Oh, iku mau iki wae dhewe kancane dhewe. Iki sikus kon deh gue. Iya. Ya wis lah. Sikus sing dikon ya. Sikus kon joget lagune tole-tole.
ya. Oke, ready. Kirim mengarikan di. Beres. Ya, seket. Ibu-ibu tukang masak lagune Gubuk Asmoro, tukang padang, kelinci ucul, tukang bakso, nangis sorwi kenari, Nini Megari, kapan Bali? Kapan Bu? Yang ngesu oh dia lagu apa kapan Bali ki maksudnya? Nini Megari, kapan Bali? Jelas. Kalau jagoan. Oh, lagu-lagu kan. Pemberi yang ngesu nek wis rampung Megari ya Bu. Bu Angel dan Pak Trisno ngersakan kopi lendo tembasikus. Cakep. Lendo tane. Ora patut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gareng gaul ingkang setia mriksani wayang ringgit Purwo Banyumas Pak Dalang Eko Suwaryo minangka damel bebungahing raos karo yo-yo wong kula niki para kanca duda ya nyuwun hiburan ben sehat awet tua awet tua makanya awet sehat awet ya awet tua lan nyuwun lelagon kulu-kulu Banyumas gareng gaul Pak Mentari matur suwun Mbah King. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mbah King, harus niki Mbah King. Sanes Mbah Kung. Mbah King. King. Ngersakan lagu tembang kangen pas goro-goro. Kete. Niki saking Pak Darman dari komunitas Nologare Maos ngersakan lagune Jaka Tingkir makan ketan. Cakep. Darman bakul ayam. Jadi beda Sugeng dalu Pak Eko. Nggih. Kula saking Bawor Mania Bapak Sumarno usaha tani Kalilandap Purworejo Kelampok ajeng nyuwun lagu Jarum-jarum. Nggih, kesuwun. Ayu. Sugeng dalu Kasikus. Nggih, kula. Mbah Sutiarji niki ngersakan renggong manis. Matur suwun, sampun. Sampun, cakep. Sampun. Oh iya, ngapain di? Osit niki. Niki tesi wonten malih sekedap. Nggih, tumpuk. Ngono diwaca utuh lakone banjaran lagu. Tenang, Mbak. Iya, kita nontonnya maning kan isi suwe Mas Bawor. Barbatan. Safali yang esuk tanggal 23 mulai. Dan yang sing nanggap orang dari lagu ya, Bos. Ibune ngersaken lagu mboten, Bu? Monggo Bu Hajat, Bu Ditem. Nggih, monggo. Boten dikasih kok. Binang kok dari ibu. Topeling sampun nang niki. Berarti anggar mun medal di sampun. Sanese Bu. Cekap. Nanggep lho, Bu. Lho di bawah bisa balik kue bisa. Apa maksudnya, Bu? Monggo tangannya jadok. Oh, lagi cepet HP dia lah, Jan. Gubuk Asmoro. Nggih, siap. Main kowe, Gus. Main. Bukan lagu kok main kabeh. Iya ora ana sing ora main kok. Iki ben maning. Tulung request lagu tukang tambal ban apa bojo loro. Bilang ke sindenya yang jelas Bos Aril Gondrong, Direktur PT AMJ Aril Mandiri Jaya. Siap. Terus, Mbak Kiki juga hadir sama suami Mas Yono Player nih. Nih, sampun mangga. Sudah terpaksa sedaya. Nggih. Pun, Ampun. jenengan nembang. Iya, iki. Oh, yuk. Siapa sih mereka jengkok? Soleh-soleh anak lho. Anak. Dangdut. Ya. Moji. Moji nomor